Weh. Mandek, mandek, ayo. Bali, aja mbok teruske. Oh. Wah, edan. Wah, yo. Aku duwe dulur lanang kok pambegane kaya ngono. Yo, gawe bombong ing pun Kakang. Sejatine pun Kakang kuwi bakal nodi sepira tekadmu bakal mbabati Wonomarta. Yo, yen ngono tak jampangi adikku Bratasena. Tega marang larane ora bakal tega marang patine tak kandhani.